Ya kowe iki penake rada slow aja. Ha iya. Arepe ngopo ta ya wis yak mene. Napa Bu? Kalih nenggo pamundutan mangke. Mbok menawi tasih wonten ingkang ngersakaken pamundutan. Sesideman saged. Sesideman nggih. Oh nggih. Wayang-wayange dical-calke kok nek rusak diseneni Pak Suwadi. Aja sumelang. Iki sing tak gawa, iki mau wayangku dhewe. Dadi wiwit sore wae sing metu wi wayangku kabeh. Gawa dhewe dadi tenang kok, tenang. Lah kok nek amok njaluk bapak lho. Kurkane njolak jaluk wae. Lah iya. Wayange Pak Suwadi ya apik-apik. Iya. Wong kari perawatane karo gamelane anggere dirawat sing apik wis diawet. Iya. Monggo Bu, mami bawa mboten Bu? Mboten usah. Mboten usah nggih. Ha nggih, monggo dipun pinangani sesideman terus. Atau buat Ning utuh kuwi kok. Aja priwuki wae. Ya. ora